sih aku. Tak cedaki kae. Sing mbok jero kae? Heeh. Wingi tak posting mburine nggon anu grup. Dasar pun saya tak posting nang kono. Nek ae dene sudah buluk kabeh. Tapi epic buluk. So kok iso apa? Sampeyan. Ini nang kae karo pinu. Ngono lho anu ngene iku nek kok. Bunuh itu gampang kok. Gampang. Ini bunuh itu. Ini mana kan? Keluaran itu apa ya bunuh? Ini apa ya? Kurang kayak kurang ingat. Lagi Yanti. Ini gede gue Yanti ya. Yo, Yanti gue.